Islam itu agama yang mengajarkan disiplin, tapi kita rata-rata punya penyakit kronis yang kadang tidak kita sadari sehingga sulit sembuhnya. Apa penyakit rata-rata kita? Penyakit itu adalah kudis, kurap, kutil, kusta. Sebabnya apa? Kuman. Kudis, kurang disiplin. Kurap, kurang rapi. Kutil, kurang teliti. Kusta, rakus harta. Sebabnya apa? Kuman, kurang iman. Oke, kata-kata ini ora gampang. Mulane larang. Jadi kudis, roto-roto kulo sampeyan ndek penyakit kurang disiplin. Padahal agama kita Islam mengajarkan kedisiplinan dalam seluruh aspek kehidupan. Rukun. Dajjal milih ndi? Sholawat nariyah karo sholawat rupiah. Ya Allah. Tur godhong garing niku gampang kobong. Wong saiki niku gampang terprovokasi. Gampang diadu domba. Gampang tersulut amarahnya. Termasuk gampang katut-katut ngono kuwi. Kula elingno melih. Indonesia niki wis blenger to. Kakean wong sing ngaku-ngaku dadi nabi. Biyen ana kelompok Al-Qiyadah Islamiyah. Pemimpinnya ngaku dadi nabi, jenenge Ahmad Musaddiq. Padahal dhewe guru olahraga. Nang guru olahraga kok dadi nabi, umat e aja pencolotan ning. Dhewe ngaku nampa wahyu nang Bogor. Aku yang mikir, nek apa malaikat Jibril lok brakrak antuk mblong Bogor bareng. Ya wis sing ra melok nirono mati dhisik. Ngono kok. Ayo bareng. Makku, makmu, mak kita semua. Perjuangannya masya Allah mulai meteng nom. Niku wis soro wisan. Mutah ra metu apa-apa nih, namanya mutah kering. Wong mutah iki lara, tapi nek iso metu sor lega. Lagi mutah ra metu apa-apane. Lorone masyaallah. Apa maneh nyidam? Lah sing dikepingini wong nyidam iki sing aneh-aneh sing ora wayahe kok. Ra wayahe pelem njaluk pelem. Ra wayahe rambutan njaluk rambutan. Dielohna salak ya ora gelem, malah njaluk aspal. Aneh-aneh wong nyidam, tengah wengi pengen grayangi ndas. Woi apa toko ati gowong-gowong ini bereng kayak no anak em lo kayak no anak em ini wong tua sing tenanan ini wong tua model kene engkau mau samene gue apa timbangan yang ini rausah orang ngendumi rotong ini ki ini engkau dimplok pak ambeng pindul amblas ini wong kene celutak-celutak gregeten aku cek. Ya Allah, ya Allah. Paham Bu nggih? Nggih? Lho, Kanjeng Nabi butuh didongake kok. Lho napa nggih to? Nggih. Kanjeng Nabi niku sering pesen karo sahabate, awakmu nek ndonga aku katutno ya, aja lali. Awakmu nek ndonga aku katutno. Dongakno aku, dongakno, dongakno. Muga-muga cita-citaku berhasil. Ngono iki Kanjeng Nabi. Lah nek kula selawat, kula sampean maca diaruh no kuburane wong tua sampean terus pokoknya dolan yang kono lungguh wis ra maca apa-apa ya ora ndonga ya ora tahlil ambek ndoeh ta oleh oleh ra apa-apa oleh oleh tenan to piye oleh diaruh no kuburane wong tua ya ora tahlil ya ora maca donga ora apa-apa wis meneng eh. Oleh ana wong ziarah no kuburane wong tuane kok ora tahlil, ora ndonga, ora wiridan, ora apa-apa. Kuwi padha karo anak dolan nomae wong tuane ora nggawa jajan. Ngono kuwi wong tua didolani wis seneng kok. Wong tua lho didolani anak senajan ora nggawa apa-apa. Seneng napa mboten, Bu? Seneng apa maneh wong tua anak awake kudu rapenak rontok gering-gering sak tek ngono kae.
aku ya seneng kowe kok rene. Kok kros. Nunggone serambine masjid lho kebreset, geblak, gladuk, mati. Niku menurut jenengan matine awon napa sae? Sae menurut jenengan. Tapi lah kok tibake wong kuwi karo dulure ra rukun gara-gara pembagian warisan kacek sithik lah ra rukun. Utawa karo tanggane ora takokan, ora wawuh, ora cocok gara-gara buah balike ora imbang. Enten apa mboten? Enten lho kuwi kudung biru ambek kudung kuning kuwi. Lha niki nek Kanjeng Nabi lek dawuh piye? Yamkutullah qati'ar rahimin walau mata jaufal Ka'bah sajidan. Allah melaknat orang yang mutus silaturahim walaupun orang itu mati di dalam Ka'bah dalam keadaan sujud. Mati nele pas sujud nang jerone Ka'bah. Ora trimo nang gone masjid ledok. Piye nek keluargane sing sik nang donya ki elek-elek nuakal nakal, sing nang alam barzah nang alam kubur yo gering-gering nang nelongso-nelongso. Kapan-kapan to sampean nek nokono lak ngrasakno ngono. Mulane Kanjeng Nabi nek pesen fattaqullah fala tu'zu mautakum. Kowe sing takwa ning Allah, kowe dadi wong sing apik ya, kowe aja nglarakno keluargamu sing wis mati. Maknane nek kelakuanmu elek, amalmu elek nang donya iki, keluargamu sing wis mati iki nampa piloro mergo kelakuanmu. Ya Allah. Yang dibutuhkan itu yang duru ilaman yazuruhu wa yad'uhu. Arep-arep wong sing menziarahi dan mendoakan. Jadi sing diarep-arepi sing ziarah karo sing ndongakno. Lho ngono kok ziarah kubur jarene syirik.